Stasiun Bedono, Daerah Operasi 4 Semarang. Bade, assalamualaikum. Sopo yo, waalaikumsalam. Aku mbah, tole si anak nakal suka mencuri perhatian. Haha, malah nyanyi, sing ora-ora si Rocky. Aduh temen tekan kene si Role. Ono perlu mesti iki yo, ngaku. Heeh mbah, dikon Mas Iman mau. Waduh, nek Mas Iman sing ngakon berarti ono masalah iki. Piye-piye, cerita kene mlebu. Yo mbah. Pulau Nusa kentekan bensin mbah. Mas Iman ngomong kon rene nemoni Riko. Mbok mbah de bisa bantu? Hahaha, podo mogok berarti yo. Iya mbah, kabeh podo mogok, mung gari aku kayae. Dadi mbah Rejo sak keluarga, Om Pleser sak keluarga. Keluargaku barang yo mogok mbah. Hehe, melas temen. Makan iki kaya simbah nggo kayu. Awet tekan kakek-kakek iso mlaku. Haha. Ya wis, simbah wis paham keadaane. Untung pas kae mbahmu nitipke persediaan bensin nang kene. Mbahku sapa, mbah? Mbah Kaji, sapa maneh? Biyen titip 10 tangki bensin. Waduh, aku ora ngerti, mbah. Dadi ngene, simbah tak cerita. Beberapa tahun yang lalu, Mbah Kaji tahu ngomong karo aku. Suatu saat, Pulau Nusa akan kehabisan bahan bakar. Kabeh lokomotif bakal ra iso mlaku. Dadi, kanggo antisipasi, Mbah. Nah, kuwi le. Makane simbahmu tetep rene ben dijogo aku. Wah, ceritanya sangar, mbah. Malah sangar. Tugasku nang kene iki sebenarnya mung jaga pesenane mbah mule. Heh, bukannya Riko karo mbah Kaji ki tuwa Riko ya, mbah? Heem, tuwa aku. Tapi mbah mumbien tau nulung aku le. Bien, aku nek ra ditulung mbah Kaji, paling saiki wis lanang kene maneh. Nah, sebagai balas budiku karo mbahmu, aku njaluk siji permintaan saka mbahmu. Ben iso njogo sesuatu sing penting. Yo anggap bae balas budiku karo Mbah Kaji ngono. Nah, akhire Mbah Kaji tetep mau kuwi. Wah, ceritane api, Mbah. Aku tersunjang. Sanjung. Nah, ya wis, saiki ayo tak dudui nggone. Ayo, Mbah. Diumpet ke apa, mbah? Ya iyalah, nek ra diumpet ke di gondol medi malah. Heh, lah medi doyan bensin emang, mbah? Haha, doyan kayaknya. Waduh, kok nang hutan, mbah? Hehe, ben primpen no. Seser, mbah. Malah ganggu. Hehe. Widih, dadak banget mendungule. Untung aku ora kaget. Si, tak cek si. Bener lagi 10. Siji, loro, telu, papat, wis 10. Hih, ngitung tangan papat tok. Tak batin ah. Isih logo Z ya, mbah? Iya, wis-wis soalnya kuwi. Ke tahun kapan ki mbah lali aku? Iki aftur pesawat apa HSD Sepur, mbah? HSD Sepur ki, heh. Mong wadah etok wae aftur pesawat. Mbahmu bodong cenok. Duh, nek ngasih salah ngombe bisa mabur ki. Ya wis ayo, aku tak melu sekalian tak telek boloku. Mbah Rejo apa, mbah? Iya le, arep tak guyoni ben kawus. Eh, sik tak ngunci omah sik. Tak ngisi kayu barang.
Apa mana ya? Oh, tak ngisi tangki banyu. Semboyan 35. Syuit. Loh, kok semboyan 35 nih nganggo lambe, Mbah? Isih serak corongi. Yuk, gas. Gas. Pulau Musa. Tole dan Mbah D baru saja tiba di gerbang awal pintu masuk utama Pulau Nusa sisi utara. Meh Agustusan kok ya urung masang gendera, Lele. Mbah, aku duk Lele. Lele. Ana jedane. Oh. Urung ana info, Mbah. Sesuk nek wis disuplai gendera ya langsung teng tritik. Pinggir rel kebak merah putih. Podo nanti ki? Podo nang umah dewe-dewe, Mbah. Wingi wis tak rapekke ben rapating slembrah. Bahasamu apik saiki, Le. Masih mansen nulis skrip, Mbah. Mandek sik, Le. Mogok, Bro. Ora, lagi turu aku, De. Rene mampir dolan. Sik, Bang, tak nanggon rejo sik. Pul, pokok po, haha. Mbah D, iya Mbah, katan bensin ki. Haha, makane, ayo, beralih ke kayu. Ngece kaya Mbah-Mbah. Riko genini mati ora iso mlaku, Mbah. Gampang, iso disumet maneh, Pul, hehehe. Lah aku nek misal nganggo kayu ki. Ya ora bisa Mbah, harap dilebokin ngendi, Sal. Lah kuwi, erong dur. Iki udah irong, Mbah, duh. Hahaha, wes diisi dang pol malah. Lari kok guyon wae yo. Bapak-bapak dan adik-adik, ki bensin silahkan diminum. Wih, Mas Tole dadi pahlawan. Haha, yo wes aku nang bar jose. Jo, mogok po. Aki-aki ngopo rene ne ha. Mogok wae sombong sira, Jo. Asem malah darani sombong. Piye kabarmu, Jo? Alhamdulillah apik. Lah sira piye? Sehat kan? Alhamdulillah, sehat, Jo. Iso mlaku-mlaku. Bu, kae iki sapa, Bu? Kae Mbak Dede Cita. Sahabat baike ayah. Nah, wis dijawab Kak Nitra. Kok iso lho mogok berjamaah ngene? Walah wingi wis golek-golek ra nemu e. Lah iki bensin ngendi kok ana? Kalian gerbong kuwi ra? Ndi ndelok? Adik-adik ngombe sik nyah, ben ayah keri wae. Marco Neng, sira yang ngombe ndang? Marco Neng sapa, Bu? Hush, tak cilik. Matur nuwun, Mbah Dhe. Iya. Oh, iki Dek Citra ya? Wah, mirip sapa iki, Jo? Ngawur. Nemu nang isor wit kuwi. Ngawur ayah muncen. Iki tangki, sik, aku rada lali. Iki gerbang wis suwe kayake. Kelingan ra, sing ngasih mumet golek nggo numpetan. Walah, kelingan. Iki gerbonge kaji iki, sing biyen disimpen nang nggonmu to. Nah, wah parah. Sih ono andekno, Masya Allah. Iki wis pirang tahun ya, Dek? Masya Allah, barang antik iki. Mbuh iki pirang tahun, hehe. Tapi sih aman, Jo, rai lang siji-siji ya. Wah parah mbiyen kaji yo. Parah. Sing diceritane kan ya, Dek? Iya, kelingan aku. Gerbongku dijukuk malah nggo celengan bensin. Parah. Tapi kok ya bisa-bisane ya? Dadi pahlawan pas krisis bensin ngene lho. Keren banget kaji panjeno. Aku ngasih gumun. Hehe, sira ya keren kok, Jo.
gelem ngrelake gerbongmu nggo masa depan Pulau Nusa. Bisa wae sira de. Ngomong-ngomong ngerti ra? Biyen ki kaji sebenarnya nyiapke 11 gerbong lho. Iya po. Lah kok garis 10 sing teko nggonku? Tak tolong siji. Oh alah rejo maling. Loh, wis rampung iki. Padahal lagi teko aku. Wis le, lanjut episode 128 wae sesuk. Ya wis. Ting ting ting.